Oke, bolo setengah main niki. Setengah main. Cuaca buruk. Loh, semprot wis etok sakmene. Semprot. Ndi? Wong nggo namok kae wis diceluk kowe. Sementara iki jiko wong mancing sik bolo. Sementara ini jika wong mancing sik. Masalah cuacanya ini mendung, buruk. Sebentar. Eta nih. Oh, tukang anu, tukang. Iki aku neng klor cilik iki. Oke, ngeliki tiangnya mau anu, terus kan mendung ngoten nak mendung. Idul. Idul. Oke, siap. Siap Ciko. Tunggu. Tetap jemput bola. Sing papat mau manggone neng kelur. Pokoknya ikuti wae. Ora usah khawatir nek masalah hujan ya, nek masalah hujan ora usah khawatir. Tetep tak jiko. Tak jiko kok tak inggirke, aja semelang. Tetep laju. Oh, ini kita. Iki sing kan jiko. Motor kidul sih. Ini mencari pemancing lor, mencari pemancing di kelur. Tadi kita taruh di sana, tapi kan namanya pemancing kan putar-putar. Kita kalau di bel kita cari posisinya di mana gitu ya. Jadi tidak usah khawatir kalau ke kelur. Lah kuwi. Loh, ternyata neng kono bolo. Ternyata neng kono. Kuwi sing tukang golek nyangkrang kuwi. Suasana mendung. Wedine kodanan. Lah iki sing jelas nek iki mancing kerusuhan iki, ora mancing iwak, mancing kerusuhan. Oke, tukang kroto. Tukang kroto nek arti TKI setreke piye jajal? Ya setrek pirang kilo ngono. Mati balamu iki lho nang kene. Urung. Wonoskoro. Urung gelem bali kok. Dekat-dekite kaya sapa? Itu akeh no. Lho kuwi sekilo puncul kuwi. Rong wadah ora sekilo puncul tetep puncul lek. Apa desamu kono ki sore enek? Makasarane golek. Anu kuwi rekoso. Urung mau sogoki? Pun dari kesuwen. Nanti do jadi
ngangkrang. Lah iya. Mau ki wedi nelpon ki werkine kodanan nek malah lokono ki ora boleh. Sing nggone empir kamu? Iki lah etane pedetan ki ora boleh. Ngantar dulu ke dermaga. Kowe arep ning kelur ki arep mancing, apa arep golek kroto, apa arep plesir, kowe tetep tak terke. Arep ubeng-ubengan ngubengi kelur ya oleh. Pokoke kowe rene ngubungi nomorku, siap antar. Arep plesir karo bolo-bolone utawa karo keluargane, siap. Alhamdulillah teko dermaga wis ra kodanan ya toh. Ya, selamat waras. Wis teko kene. Kowe iki mancing apa le? Mancing iwak apa mancing keributan? Etuk apa ora? Etuk apa ora? Etuk gede-gede. Ano, apa jenenge? Serinting. Serinting. Model etok ngono kuwi. Makasih Pak Dek, sampai ketemu besok. Sik Pak, golek sego sik Pak. Ndi olehmu ndi? Halah. Lah yo kowe nang kene golek bayi ngono kuwi. Oke bosku, kita mau menjemput pemancing ya bos. Pindah lokasi bos. Pindah lokasi dari kelur cilik kita mau ke kelur gede. Tetap bersama kami Mito Channel. Pokoknya asik-asik numpak perahu terus-terusan. Pelayanan tetap kami jaga ya toh. Terus arep pindah rono rene tetap tak parani. Jadi ora usah kuatir. Kowe mau nang kelur cilik arep pindah nang kelur gede tetep tak parani. Sebenarnya kene iki malah ora angin iki lho. Ora angin iki tenang banget kene iki lho. Pokoknya dia carane sampean puas dengan pelayanan kami di kelur. Dia setrek tok isine iki wong mancing tok kae. Wis oleh urung Pak De? Urung. Iya toh, lah kae iki lho, setrek kae. Ya setrek tok isine. Kene iki jane ya posisine sakit banget bolone iki. Lah kono kuwi kelur cilik. Kelur cilik wong mau tak tinggal ning kono kuwi bolo. Wonge tak tinggal ning kono kuwi mau. Suasana badai. Grimis lurusan lor. Iki rada grimis tapi sing mancing mau pindahe nang endi ya ora ngerti.
Set pindah pindah ngendi? Pindah apa Bali? Pindah. Urung ngetok tambahan kamu. Loh, setengah main bola iki. Jawan. Wah, lha iki mulo. Wah. Setengah main sampe gedene. Kok ora rene kene cek jos. Jos tenan. Lo kena babon iki. Iki kena babon bola iki. Wah, babon. Iki ngene lho. Josepol ini kok. Ini ya serintingnya ya mangan juga. Apa kamu? Apa kamu tat? Apa nih sing sepal? Ini sing gembirake kuwi kok. Gede lor. Gede. Gede banget. Lah nek kene anteng. Arep pindah ngendi? Mau wange mogok ngendi, Tat? Mau nek kono
Ya malah angin yo. Ya padahal kono mau ya angin, kono ya tetep angin nih. Iki kan kesedangan iki. Anteng. Lah kancane ndi, Dik? Kancane ndi? Lah ning dia manggone? Weh. Ora oleh. Sing nang telur cilikmu itu akeh kok. Niki lho sentot cedhilek tok sakmene. Sing tukang raune. Lho, iki mung wirawiri tok ngono tok ya. Ngono ya. Pemberian sarang. Loh. Wah, wis ngono kabeh cah. Endi oleh? Wah. Malah do gabluk ngono piye to iki? Gandane kok. Iya lho. Lah do gabluk tah. Wah, kalah karo sing tah loro ku mau. Dikarenakan badai bolo mendung banget. Jadi minggir sak durunge rencana jam 3. Sing bertahan garek sing Wonosegoro 2 orang. Ya memang kamu sing itu gede kayak mau ya. Jadi kemungkinan besar tetap Wonosegoro sing oleh. Minggir ngeterke teko dermaga sik. Rombongan dari Nogosari. Sing tukang nyangkrang wis pasrah isik. Bagene gede banget bolo. Oh. Bagene gede. Setere tebel. Jadi sementara nyetire nganggo dayung orang nganggo dayung kan nekat kekeling ngono kae. Oke bolo, kali ini terakhir, ini jam 2:30. Cuma tadi yang 5 orang juga dari sini toh. Ini karena yang tadi itu dapatnya kecil-kecil banget, jadi sudah gugur. Tinggal yang 2 ini, yang dari Wonosegoro yang bertahan. Nah ini nanti tetap salah satu tetap dapat kaos dari saya. Mana yang dapat yang besar gitu ya bolo ya. Jadi saya tetap konsekuen. Apapun saya pernah bilang kalau misalnya berapapun orangnya minimal 5 orang itu di sini nanti tak kasih door prize kaos Mitos Channel tetap dikelur. Oke bolo ikuti karena ini masih kurang
jamnya, tapi ya tergantung para pemancingnya. Kalau pemancingnya sudah bosan mancing ya kita pulang gitu aja ya. Oke. Oke bosku, akhir cerita akhir cerita minggu ini di Kelur Sabtu tanggal piro dot kimudot mbah tanggal mbah pokoknya engko tanggalnya takok kene iki ya to. Tanggalnya takok kene iki ngono wae. Tanggal 22 iki Setu tanggal 22. Lah sing limau kan wis pasrah ngalah. Kamu itu emang cilik-cilik bos sampeyan iki gek paling-paling loro-loro ngono kuwi. Lah sing kari iki dari Wonosegoro 2 orang. Nah sing etuke bos tak sepilke. Lah iki hasilnya akhir cerita iki bos. Ya ta iki kelur iwak kelur iki bos. Nah ini tak masemu. Oh gede ki ya. Wah tetep gede ki bos. Tetep tak tokke kaose. Oh tetep tak tokke kaose. Ini mas buat mancing mas. Siap. Dereng. Itu channel bos, kena mancing lumayan, kena telesan mancing bos. Kata-kata ora wedi gabluk. Oke, sapa meneh sing arep melu mancing sesuk tetep tak toke door prize kaos meneh. Oke, siap. Ikuti saja perjalanan kami bolo. Oke bolo, sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Dan jangan lupa untuk door prize kaosnya besok pagi itu masih ada 1. Yang penting yang terbesar, targetnya nilai yang terbesar, entah itu 2 jari atau 3 jari, yang penting terbesar ya bolo ya. Jadi tidak diputuskan sendiri, diputuskan bersama-sama. Yang penting nilai terbesar gitu bolo ya. Semoga Anda selalu sehat, diberi umur panjang, dan dilimpahkan rezekinya. Jangan lupa bahagia bersama keluarga. Amin. Sampai jumpa kembali. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.